Kur 7. Lah iya. Lah iya. Lho, ora percaya lek pinggir. Nggih. Kok 10 ki lho. Alah balenono, Bah. Lho, Bah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 alhamdulillah 10. Kowe iku lho kok iso 7 piye? Alah dudono ngene. Lah ben ketok. Ibu-ibu bapak-bapak iki ben pirsa ben krungu. 1 2 3 4 5 6 7 lho. Ya ampun. Drijimu kur 7. Yo, lagi roki nek kowe ciri. Lah iya. Drijiku ya 10. Lek drijiku 10, no. Ngono. Sandi Rono. Lah kok kur 7. Kok 7 lho. Lho, Jajal nah, pisan kan. ora percaya wani menungso piye lho. Pisan kan. 1 loro. Itu. 1 loro telu. Wong kupinge ya ora jangkep. Lek abang kira iki loro. Saya pun juga 2. Saiki masake ya loro. Lah kok mek situk iki lho. Iki Kuping. loro iki lho. Sing siji ndi? Iki. Lah sijine. Iki Lho kok gak dicampur. tahu tek kok piye? Kuping kok dicampur iki piye? Duh, piye? Ora krungu belas. Masa Lah jerone corone ngene lho. kuping kok enek coro. Ora krungu, Mbak. Ya apa? Lek sampean tak celuk. Iya. Asmane sapa? Kirun. Daleme ndi? Mediun. Aguan Putra. Gadah. Pira? Kalih. Lho, krungu. Alhamdulillah. Wis dublek. Ya ora iso ya krungu nek ngono ki ya. Jenengmu sapa? Sandirono. Omamu ndi? Tuban. Duwe anak. Wis. Nyemeng. Apa? Lho. Dublek. Gak krungu. Sing keri dhewe iku kok keweng-keweng ngono kuwi. Ya Kok ngabahe krungu ya kok? ampun. Krungu kok. Naminipun sinten? Slamet. Krungu. Dalemipun Jombang Jawa Timur. putranipun 6. alhamdulillah. Krungu. Aku yo nek ngono kuwi yo jelas. Naminipun sinten? Sandirono. Dalemipun Tuban. anakipun 6. manane menjajah. Apa? Lho. Gak krungu. Sing keri dhewe ketoke mana-mananya. Ora krungu. Kayak kita kaya Habib mau nah ngono kuwi ketok. Kok mak nyah kedadono. Mripate bareng ya wis kaya ngono. Masa kowe ya ora krungu? Alah krungu. Jenenge apa? Selamat. Omahe Jombang. wis anak. Wis. Heeh. Anakku pinter-pinter. Nah, ya. Sarjana loro. Sarjana ekonomi. Iki ra genah blas lho kuwi. Nanan. Insinyur pertanian. Anakmu bledos ya karepmu. Oh nesuwan Kene ngene. ra omong kok ngono. Wong Kok gampang nesu. Lah iya. Innallaha ma'asyabirin. Nah. Wong sabar kekasih Allah. Lah lah ngono mesine. Wong mripate ora. Ora. Alah. Wis picek lho. Pira, Mas? 1 Pira? 2 Pira? 3 Bener. Pira? Yo siji. Pira? Loro. Gak Karo. 5 goblok. Kok iso 5 lho? 5. Siji loro iki. Asing ngadeg. Asing lungguh 3. Oh. Deloken sing lungguh lho. Nek ngono ya ora 5. Pira? 6 lagi tanganane. 6. Tanganane. Nah. Ya 7. Kok 7? Lah wete. Ana wite. Wete. Ah, ya ora mung 7. Pira? 8. Lah ndi? Woe? Oh, kok 8 ya 9. Oyote lho. Wong tangan sampe ngoyot rek kebangetan. Lah iya. Kowe dadi dagelan kondang. Iya, Mas. Sandirono ya dagelan. Wong kondang. Cuma baru iki aku melawan nang Jepara Jawa Tengah. Alhamdulillah. iso Sepiro rezekimu sisihno kanggo ibadah lan sedekah. Oh. 2,5% ki wajib. Oh, wajib. Urung sunahe. Kowe ya kulino sedekah. Lho raya iki buyuh. Piye? Yo. Tangan kanan memberi, tangan kiri jangan sampai tahu. Oh, gitu ya. Sedekah ki gampang diucapke, sulit dilaksanakne. Ikhlas kuwi sik ngaji. Jelas no. Nek kita nang sedekah, ayo ki cah. Sampeyan gak percaya aku. Ayo nek tanah kuwi sedekah, cah cilik ki ana dhuwit 20.000. Rene, situ tak paringi. Ayo Rene. Rene situ. Lho, 20.000. temen tak paringi. Iki dagelan terkenal. Terkenal jenenge tanggapan gak tahu kok. Iki lho, Nak. Ayo nek Mas. Ayo. Rene. 20 nek Ayo. ra gelem sitoke ke. Nah, sitoke. Ini le. Lho, iki lho.
Ngomong karo aku kok sedekah. Ayo sapa sing gelem rene? Enak. Ayo arek cilik no. Arek cilik. Arek cilik sing dosane gurung akeh. Heeh, 20. Ayo, diparingi lho. Iki lho. Alhamdulillah. Ikhlas iki. Ikhlas ae yo. Wis ki arek ki. Enak. Heeh. 20.000 kan alhamdulillah rezeki yo. Iki lho rezeki 20.000 teko. Ki nek ra gelem ki lek kene le. Nah, iki. Apa sing gelem ae nak? Lho. Ah. Lha le. Ngono. Paringi Pak Slamet le. Ora enek Apa dikekno Abi Umar wis. Anggitmu Habib nuku kowe iso kok cedak. Kaya sugi. Sing yo diparingi tenang. Iki lho nak rene yo. Heeh, ya ora apa-apa Mas, tomponen Mas. Ikhlas. Rene Mas. Ikhlas. Ora ning kono wae. Oh kene wae, monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Monggo. Mak do salaman cek to. Lho, susuk 10. Katik susuk. Kuwi jenenge ora sah ngucap ning bertindak. Oh, ora usah susuk, Mas. Heeh. Monggo. Terus nabahe gak oleh susuk, monggo. Ngono kok. Wes Susuk sampai dibalekne. menit teko 3 gas 2 liter. Rego gas